Jadi anu ya Mas Gareng. Pikirannya anak wedok dan salibri. Saurunge podang kuning paminta saka penjane Pak Tarmin ngaturke lagune Nduk Niken Salindri karyane Niken Salindri digarap gamelan Jawa. Mana to? Pelok nek ora karo kanca-kanca mau sore mau 7:30 ditulis karo sing ngendang Mas Riko Widodo mung 10 menit dadi iki golek enek cacar cewete ya njaluk ngapura karo Nduk Niken. Oh ngono to. Ya, ayo Nduk Ken. Nah, sering gawe lagu bareng. Ya enak. Jane kurang sibuk piye dadak sempat gawe lagu bareng ya. Lah iya, dasare piye nek Riko Wasis ya luar biasa. Kon luar biasa meneh. Niken Salindri iki nek melu Pak Kangko iki gelem nganti goro-goro. Oh, iya. Aku termasuk jarang terpilih di hati Niken Salindri. Alhamdulillah. Nah, iya, Nak. Wah. Kowe. Ya, luar biasa. Ayo Nduk Ken ngaten. Nah, coba. Dia nek bawane ora lagu iki. Enak ora, Nduk? Mboten nggih. Dereng kok. Nah, aku podang kuninge nek diaturke Mbak Desa karo Niken. Oh, ngaten. Nggih. Ora gen marem jane Pak Tarmin nek ngetokne dhuwit ora sithik lho Mas Gareng. Nggih, leres. Ora sithik bengi tenan. Wah. Aduh, apa to, Nduk? Capek lho aku. Nek capek jane gendong kuwi ya aku tak. Kamu sumpah balik. Masyaallah, bobotmu pira to, Nduk? 40. Oh iya nek 40 jane. Sing ngaburi dosamu ketok iki. Awas lho, ke anu neh. Aja mrono-mrono. Iki lagumu Bunga iki mau gawe tahun piro, Nduk? Tahun 2023, Pak. Wah, ya Oh iya salto suwe. Wis tahun kepungkur. Mau jajal ke dikarep kanca-kanca duwe Juraras Indonesia ya. Yang nek kurange nyuwun pangapura. Yo, titikane pelok di. Bi anak karo compe wae. Nah, ya. Iki garape pripun Pak Do? Ndandut langsung. Nggih, manut. Ya langsung gandut. Ya. Coba kaya apa? Monggo para kanca duwe Juraras. Lagu Bunga karya Niken Salindri. Yuk, dados.
kurang piye kan? Kanca-kanca lek garap kurang piye kurang. Mboten kurang piye-piye, Pak. Sampun. Sampun. Wah ya. Iki mau sore sing ngendang iki mek ndelok YouTube ngono langsung Nggih. langsung dadi. Aduh hebat sekali Pak Pak Dodo. Dodo. Konsultasi ning karo aku. Alah. Berarti sama ngerti tugasnya. Alah kok gak apal aku. Nah, dicawi langsungnya. Ya jeruk kamera ning kene. Ukur Rendro aja kok sedih songo. Moji-moji. Lah kaya ngono kuwi kanca-kanca nek apa jenenge monggo iki di sela-sela kesibukan Pak Do sing ngendangan kuwi kan sik ujian-ujian. Murid-muridmu sing iso ngendangi sapa Pak Do? Wong apik kendangane sapa? Ke suarane ya ya. Suarane. Wis ora. Ji. Gua kan nduk ilmu murid Pak Do kandangane wedok lho monggo. Oh. Kapan-kapan lo diajari ya, Pak? Pak Do, ukur kon ngajarne kan ngendang kok terus nyincing kathok lho Mas aku. Biasa nih klaten iki apik-apik. Nggih. Pak Do lek main klaten. Nggih. Makasih ya ngono klaten. Mas Abdi ya klaten. Oh, nggih, Mas Sakti ki saged nendang. Oh iso. Pengen digendangi kok? Hah? Napa? Pengen digendangi. Lagune napa, Pak? Lah kok Jadi mau kuda kuning. Oh, kuda kuning. Ah. Iya. Ya sih. Ya berarti saat itu diwarnai Mas Sakti harus kasih ke Pak Dodo. Oh iya. Ah, Pak Dudu kado kangen. Edi, ke alam. Jadi bermarahan. Kalian besok. Iya, cukup Ya, Edi. Di anu takon karo Pak Tarning, di bawah mboten Pak. Pak Tarmin. Mboten Pak, oh nggih, mboten sembahyang.